paket kalau. Paket apa Mas? Ini. Paket apa guys ini guys? Paket apa Mas? Bunga apa iki? Tenan apa ora? Palsu. Palsu. Totalnya piro Mas? 870. Aduh gak ada duit iki Mas. Piye iki Mas? Gak ada duit aku. Dibuka saya oleh Mas. Dibayar sudah. Oh bayar saya. Saya Mas, aku tak golek utangan saya Mas. Aku tak golek utangan saya Mas. Loh, Mbak, kali dibuka, Foto Mbak. sik, no. Kalau dibayar loh. Gak ada duit Mas. Tanggapan pirang-pirang atus gon ora duit. Mas wedi deh. Piye iki? Piye iki kok? Ijol barter kae lah gak mancah kae. Barter kae lho Mas. Yo nek lagu-lagu ini kalau mau copyright kok. Aku anak-anak kalau apa ya? Ta. Tidak ada. Getaku. Surat ta. Iki lho nya. Tak tumbasne iki lho. Ndak kok oke enek, iki enek. Utang ya, Mas. Udah orang nama. Piye kado tak bukai, Mas? Piye? Terus. Piye, Mas? Bayar gak iso, gak ada duit. Jadi anu, oleh sama. Sisil. Heeh. Sisil situr, Mas. Sudah tuh, Mas. 870. Gak ada duit, gak ada duit. Ada duit. Tahu kami ya, Ki. Enggak mesang. Kado tak bukai, Mas, piye iki? Yes, bayar lah. Ora iso, ora ada duite. Sampe ning kene nginep ya. Loh. Terus di barang tuh kamu yang tenang. Tak terne me. 800. 870. Tapi mau gak mau ngene to, Mas? Masa. Anyar to? Anyar. Mau jelaya, gak langganan iki. Wah, lagi kok ya banter men lagune ya bangetan. Nyetel lagu lek dirungokne kupinge dhewe nyapo e. Kurang tuh. Sini. Kene ndi to, Ke? Lah, tambah dulu. Baik, Kang. Bangetan, banget. Kita Mas emang. Piro? 870. Keluwen. Restoran 50 itu ya. Sing pas mau. Kurang Kene piro, Ta? ono Kurang piro to, Kak? tusuk. Kurang piro? Tusuk. Mas, kurang piro? Mas? Kurang piro to? Susu kurang 30 berarti 30. Piro, Mas? 30. Hah? Susu 30. Udah 30 an. Terus ana 20 es, 10 goreng tuku es. Sudah. Kamu bisa. Bisa ngitung ora tak hitung nih. Ya Allah ya Rabbi. Kado ngombor asih dirabi. Wis rapi ku, Mas. Ku rabi to Mas e? Hah? Hari. Lagi? Penak ora? Yo ben to. Kita sudah 30 kan? Ya. Jadi Terus ana 20 ae, 10 tuku goreng tuku es. Ngono. Iya. Semane. Es semane bakule. Nyak lo. Nyak kena. Dijelak sik, dicek sik. Duh, kok protol Mas Wesan? Aduh, gimana? Makasih Makasih Mas ya. ya. Ya, Dik. Lihat ini. Ketak anu sapa ki? Abi. Aku sopo? Oh, Abi. Sapa ki jenenge? Nak nu ning ndi to? Tak kon gekne terudak kan. Akrilikmu ndak tuku kok iso. Kanggo kapan? Aku itu ana, Mas. Kanggo kapan? Kak, 20. Kanggo kapan to? Ora sanget to. Wah, Tanggo tuku. Apa ki? apa? Pendugane gak tak tebane tuku. Apa to? Lengki. Lah, alah jan tuku kono. Beli Pak Menten dong murah. Eh? Ini murah. Dek, Apa? lengki. Si. Ya. Mbak, Gimana? Kasih Rono to? Iya ben ketok. ngawur kan. Heeh, ngawur tri oleh syuting ya ampun. Iki senengane Sugi iki warna-warna iki.
Loh, gejotnya kurang toh, Sok Ben? Gak toh? Gaya anu Apa? 4 meter tok Iya, iya. Soalnya apa? Sasi 8 tanggul saya. Aku dhewe 8. Iya, wis kok nek spray Itu to. lagi itu gawe 4 meter ae. Ya. Terus Sok Ben mek anu ki gaya konsep apa jenenge surah ki. Surah ki gaya konsep ki ngene. Iki kan enek sing anu, enek sing ngucul ngene iki nah, iki kan dibusuk ning ngene kene. Lho, iki lho. Terus kan. Takane len G. Tamu agung. Masa Tamu. kamu apa? Gini. Tamu ya. Oh, anu. Taiwan. Taiwan. Taiwan apa toh? Taiwan apa? Siapa toh, Kek? Enek tamu toh? Enek tamu ya? Jangan saya dicek dulu loh. Ya, dicek dulu ini. Cek dulu. Nah, kurang apa ini? Ini seberapa lagi? Jalan sih tak sih. Gawat. Dia emang anak sensor loh. Ya kita ganti len G terus apa itu? Mulai-mulai Kan kerja. anu. Setelah masih. Cuma kok gak. Iya. Kenapa, Mas? Oh, Mas Dwi. Monggo. Terus apa, Mas? Monggo, Mbak. Monggo masuk. Oke, monggo. Apa? Kalau dicepot yang kono terus adele. Mau kira roket loh. Kayak bener-bener Mbak. Mbak bojone Mas Dwi. Nggih. Foto-foto Mbak. Terus bulan iki selawi nggon kok. Monggo. Monggo langsung di atas. Ngisor iki khusus blekatekan. Dek napa rek dugi? Oh, Karena sudah dua. Karena ya. Oke guys ya. Kan maksudnya ini bukan pisan. Iya, wis oke. Mendur. Iya ora apa-apa. Kuwi apa? Mate. Kuwi nggon manten kuwi. Anyar to? Bisa delok to? Kurang pasang lho, weh. Warna iki tuku iki to, Dek tuku nang iki. Bisa delok. Oh, iya wis apa to? Iki ya. Iya. Iki sebut-sebut Pak Tri. Itu Aku tak sebut tok lho, weh. Sebut tok wisane. Aku belum sebut tok wisane. Oh, iki lho. Nambah tok ta sana. Terus biasanya ya. Iya, oke guys. Enggak panas kok. Guys, kedatangan tamu. Hasilnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun? Iku Mbak tambahane niku lho, Mbak. Tambahane Keluarga. nggih. Keluarga tambahane niko kan empuk 6 pasang. Ya 6 nanti tak kasihkan ke warga. Maksudnya tak kasihkan jatahnya kan 6 ton niku. Nggih. Iku tak kasihkan tong kon. Oh, tanggi lagi ngoten. Nggih. Terus Dan ini untuk keluarganya saya. nggih, among tamu. Nggih sing 6 tak kasihkan ke among tamu. Nggih. Terus niki tak kasihkan ke keluarganya saya Pinten? sekitar 11 pasang. 11 pasang. Cewek 11, cowok 11 ngoten. Nggih. Oh. Viral lah belum, Mas. Kakak apa-apa. Anu nggih, ngene 6 meter sakit nggih. Dekor ini kok. Nggih. 6 meter tegara sih terus. Berarti Nggih. boten teng tarap boten nggih. Betul. Nggih. Ya, 6. Niki mungkin nyuwune kan berarti 6 kali 11 ngoten nggih. Nggih. Nyuwune anu ngoten, napa niku sing niki sing napa nyuwune kados pripun? Kan berarti bajuke janten kayak iki. Sak anu iki to. Sak nomor iki keluarga kalih sing tambahan niku berarti 11 karo 6. Nggih. 11 sing anu berarti 11 terus tambahannya 6 11. Nggih, tambahnya 11, Nggih. kompletannya 6. Plat. Nggih. Gitu.
coklat terus keduanya burgundi. Lah, pripun jenengan nyuwun sing warna apa? Tak panggil itu. Pak. Dulu cowok. Ayo. Oh. Adek. Enggak. Anu ini gak arti. Apa nih? Warna. Ngoten. Nggih. Ada dua pilihan. Iya, ada dua pilihan. Soalnya kan mantannya mungkin kan pertama coklat, terus keduanya burgundi niku, ngoten. Mungkin nek terus sing sonten nih, warnane navy. Berarti mungkin sontennya nggih sedanten nggih tumut. Yang tambahan. Nggih saken anu mboten to, Mboten, pas mboten. anu mawon nggih. Nggih. Mungkin berarti nek pas napa niku sontennya niku sing terima tamu niku mawon 6 niku mawon to. Kali jenengan kali plat anu manten itu to. Nggih. Wis anu niku mboten. Iki kan cuma pas foto-foto Iya. anu ngeten mawon to. Niku syutingnya pripun? Syutingnya Sama toh? sampun. Oh nggih, nggih. Ikut paketane campur sari. Oh ngoten nggih. Nih anu, Mas iki kayak ibuke karo anune njeluk warnane apa? Itu baju Bojoke. setelane. Pagi burgundi kaya to. Nggih. Lah, pripun ibu niki pagine burgundi. Nyuwune nggih. Terus sing sorene mengke ibuke karo platin niku warna navy. Itu juga anak pendek. Ya Pak Eman. Mungkin jenenge jari full nggih, Pak? Gimana pun mana? Nggih, jari full Nggih. ngoten nggih, nggih. Jari full mungkin nek sing kados napa niku keluarga, jari separuh ngoten nyuwune. Mungkin kopi piyambak, selanane piyambak. Mungkin jari iki kene kula. Ngoten. Saya ini pripun saya ini? Kok Nak. mboten paham ya? Kadang kan kados keluarga wonten sing gak gelem ngoten nek kadang nggih. Nggih, Mas jari anu kadang anu anu enak bajuke sing anu niki mantene. Iki Bu. Dan aku kan ini kowe. Nggih baju manten nggih. Niki. Saya putih Mas. Ini dungus. Mendungus. Nggih. Memiliki tadi. Nggih. Pun gawe bulan 9 itu. Tahu tadi. Pesene mriki. Oh, iya. Semua bisa. Nggih. Budi kan. Jauh-jauh hari Mas. Mungkin nek Hmm. mboten barengan Buatan kakak. andai, barangnya ke watang barang-barang gak bagian malahan. Nggih. Iki vlog kan masih Mas. Kenapa? Bijak nih Mas, bijak. Wah. Iya, iya. Kan iki karo kuwi. Ya, maksudnya kan milih antara muka apa berbudi. Jadi kan serasa ini kabeh sak keluarga niku kabeh. Berbudi di mawon. Nggih. Lagi mungkin jenengan nggih damel warning niki ngihan. Jenengan sak anu ngoten warnane ngoten ngeten. Oh, gitu. Jadi kok kan mbake nggih sajange mungkin ibuke jenenge warna niki, sontene warna navy ngoten. Nggih, nggih. Mak anu teng anu monggo nggih. Ini terus malam nih. Mami bebas. Malamnya kan terusnya di. Navy. Oh Navi malam ini. Kayak navy to kae. Bisa navy. Paling. Oh. Kan foto kan? Ada fotonya toh? Kenapa nih? Ya fotonya kita mbak ini kok. Lah iya, maksudnya kan ada kan tulisannya navy. Mana? Ini tutup sih, tutup toh. Ini tutup di. Yang serap ya. Nih. Apa sih buat dia? Enggak. Emang bawa kok. Iya.
Apa-apa sakit. Mas. Kok nek kene sumo ya. Tambahane piro, Mas? 11. Iya kok akeh to, Mas? Iya lho paketan kuwi lho wis wong akeh sing didani. Nah, 6 niku kan mungkin kula sukane ngomong tamu. Oh alah. Keluarga sebelah. Anakku. Wah, 6 kan 6 cewek 6 cowok to, Mas? Iya toh. Kan iku kan 6 niku sing paketan ini kan cewek 6. 6 cowok 6. Iku berarti ngomong tamu. Dulu wis 11. Iya. Ngomong tamu tadi. Anu Kladen. Anu, penerima tamu toh. Ya terus sing 12 ki opo nih? Sekolahnya Keluarga. Keluarga nggih. Oh, iya 11 cowok 11 cewek. Iya nggih no. Oke. Iya wah, kayak kamu apa sih Mas? Aku Nah, mriki sedereke kakak. nggih, aku tuh karek senanggap nak aku ki. Tapi maksudnya ki tenan ngono lho maksudnya kuwi, tak ngono sing dadani. Ya kok nek ra tenan ya digo matur neh. Gak terus ke mantu. Biasane 6 wis nganu wis apa wis oke. Heeh. Terus apa demasnya loro, manggolane loro, bapak ibu besan. Nggih. Patah sasilike enek. Gak. Gak nganggo. Santri toh. Heeh. Oh, jadi wis paketan sebenarnya. Ora golek. Dewi ini sapa sing golek niku? Salah lanang kok sing lanang belum tak boleh. Sampai itu cilik-cilik nenek dua. Biasanya nek Mas kenceng. Ya monggo Kelas mbak. anu loro kelas si loro anu Mas. SD. Oh, Enten. Wah. Mau wis paketan. Betul, cewek mawon. Nggih sing betok kipas enten kan, Bu? Engko ben golek kancaku. Oh, pokoknya sing anu kelas 1 kelas 2 niku. Ya dah. Iku kelas 5 tapi bocah cilik kok. Oh kan soal baju iki kan langsung ngono iku sampean soal duduk ning ndudi kon. Ngono lho. Sampun Mbak. Untamu Kok kok niku wae kok kulkasnya tak bamuli malah. Dalan. Sing luwih cilik nek gak enek Mas. Yang buat dipikir sih. Ana sithik gede Terus kok kelas. sampe golek malah. Dipikir sih itu. Kowe anu gak mau kuwi percaya. Anak Apple TV masuk kelas lagi-lagi tapi awake gede. Dudu. Niku mang global. Kira-kira tambahnya berapa? Tambahan itu sithik ron saketan. Wong itu ya. Iya. Iya. Senane. Wis keningan wae wong ki tambahane gen 200-an e wong itu e. Mungkin aku senane Silane apa nyuwune? garis baru kan. Jadi separuh napa apa iki? Jadi separuh. Basopi dan basopi hitam. Jadi separuh ngoten nggih. Foto karo sing Iya. Ini modelnya. Ini kali modelnya ya apa, Pak? Fotonya, Pak. Kita berani ya, Mas. Nggih, celana kaya kopi apa Mbak? Celana hitam, Baju kopi kalau hitam. silet saking mriki. Baju kali anu ki ngopo. Basopi. Jadi iku separuh ini polos sama. Yang sudah check out memang ya. Atas Buat iki, Mas. Mungkin kopi ya tak cepaki. Bomo kono anek sirah guwon mari. Kan enten sing supe kan. Anek sirah guwon tak cepaki. Cuma lagu jagan-jagan tok ya. Nggih, nggih. Mergane ukurane sirahe beda-beda wong e. Bukan tak gane ukuran 7 8 kok gak sedeng. Ya, terus ukurannya apa ya, Mas? Basopi ini. Oh, cilik-cilik apa gede-gede? Kali sedaya. Sak jenengan? Jenengan sak Sak masih enten boten sak masih niki. Masih niki. Iya. Gini iki tok. niki tak piye maksudnya? Sing sak menten gini iki tok. Iku kayak gitu, Mot. Oh, boten. Nek tunggu dira apa-apa Mas, aja nesu. Sak mas niki ukuran apa XL? SL kula. XL. Nggih. Sak mas niki Paling gede SL ngoten nggih. Nggih. Sampai niki wonten pinten? Tiang pinten? Wes ngono. Jenengan hitung cobi. Nggih. Joko lemo. Pak Pul LL apa ya?
3 paling mbak. Oh. Sugeng cilik. SL telu. Sugeng ya. M gitu ya. Sak piro? Aku ini kok S10 SL piro lho. Iya. Yang gini bisa. Bahasa piro 11. Sowas karo 6. Lah sing 6 dhewe to. Sing 6 iku ke sami nabi apa nih yang Indian. lah kan dereng ngerti simpen-simpen nih. Wis berarti digawak nih. Gede cilik ngono ya. Nggih, ageng alit mawon. Nggih, lagi. Enggak sama kok gede gede apa blok Ya, blok. Pak Har itu buatku nek Pak Har itu berarti sak meniki. Nggih, sing paling ageng enten setunggal. Oh, XXL. Nggih. Anu, Berarti L5. Enak to. Enak to kan dulu kan. Iya. Nggih, wonten. Namung setunggal niku. Nggih. L6. L5 6 kae. Hah, berarti digawak nih ngono. Eli pinten sing Eli? Ini gitu. Eme. MS tunggal. Suci. Cili kok enggak apa ya? Cili enggak. F. Baik MS tunggal. Tiga kali sepuluh. Ketemu karo cici. Hasil Mas Ahmed nggih. Sama. Tidak sedeng iki. Gak sedeng. Ora Mas iki anu. Harap. Bisa iki Mas, lengan sampean gini. Masuk. Belum. Masih gak sedeng lho iki. Yo, Mas kita badan sampean sing gede. Gak sedep, Mbak. Gak sedeng, Mbak. Iki paling gede ukuran iki. Wis, Mas. Ya ampun. Dikerjain aja. Maaf ya, Mas. Gak iso, Mbak, sampeyan. Jajal niku mawon sing ukuran niku mawon di Niku mawon. Lho kanane beda no. Oh, gak mate kok digekne ukurane ngono lho. Nggih, mungkin nek mboten sedeng ya wis gak usah dinggukne wonten. Lho, lah ngesane lho kadung didandani. Mboten. Lah iya. Pokon tumbas Kon, TV. kon dandane lho nek Mondi. Oh, didandani yo Ditandani sesuwe. tok wae. Lho, tapi lho Kabine tok ae, Mbak, nek- pawon. Nek jari enek, nek jari akeh. Niku ki sing kagem ngurusi pawon mosok dadak dipacak iku. Lho, lah ora ono kalau Ya golekmu lho. Oh, gelo golekmu. Gak wis ben niku mawon ukurane niku mawon kok nek ra sedeng ya wis rasah ngono lho. ya Allah ngesane no. Ya bobo mbakmu sama dikit menawa. Enggak maksudnya kan pakai tumbas piyambak anu ndamel warnane sing warna burgundi ngoten atasane mawon mboten napa-napa. Gampang Mbak, engko tak gawakne sing ukuran gede. Iku ukurane XXL. Double XL. XXL. 3. 3 triple. Ini kok jenengan nambah ini kan apa? 3. 3 kalau Oh, 3 Apa? XL. Ya wis. Tak gawakne kuwi engko nek gak sedeng ku ya aja seneni lah ku ya. Nggih, mboten napa-napa nek. Nggih. masih sing niki sing mboten anu. Lha sakmene iki kok. Mas, ya bener no. Mas tak kesane. Ayo. Lah sampe wis nikah apa urung, Mas? Dereng. Nggih, Jadi niki kan- nembe pados dagangan. Pada bisa Iki dagangan. Pakai nono. Iya. Mas sering kene nonton YouTube, Pak. Mas. Niki pun Lah iya. Mau ora. Eh, monggo. enten teng Labine apa? Wes burgundi. Aman. Wes. Lha itu tukone apa to? Iya, iya, Pak. Panggil, Mas. Nggih. Mau jajal kok, Ro? Wes ini nabi. Oh, wis rene nek, gimana? Pun mung 3 niki. Ora apa. Oke guys, seperti itulah ya. Ke-16. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Disyukuri mawon rezeki saking Gusti Allah. Ngombe dibone Enggak teko mbae argo jegek ya. Sedikit tenan. Nah. Aku tak gawe video ning TikTok. Gitu apa? Ini video dong di TikTok. Cuma untungnya ramen soal nggonmu. Apa?
Oke guys, makasih semua.